Ini iki aku kok susah nemen sih rek. Saiki nopo sih? Kok susah nemen aku ini. Carane golek dhuwit iku ya opo? Kerjaan ini iki yo angel. Ijazah mek SMP tok. Ya opo ngene iki? Ben nyambut gawe sing gajine UMR-an iki yo angel. Solusine iki apa solusine iki yo? Bingung aku ada duit nanding. Sumpah kok wong susah ngene iki yo. Tapi tak syukuri ae wis ono sing luwih nemen kok aku iki paling. Pasti ono sing luwih nemen kok aku. Syukuri ae wis. Wis ngene iki wis tenang arek golek solusi apa carane golek duit ngene arek takon aku. Ku rindu gayamu ketika bermanja. Weh, kesure. Aku rek sing kenal lek pedane rodok minggir. Iki opo lah ngawak wong pendel. Iku nang ngato ta? Iki peda wesi. Si tinandi. Aku ah. Iya. Ate golek solusi. Dedi. Ya mbok solusi iki aku golek kok takon tambah. Oh iya. Solusi apa yo? Solusi keuangan. Keuangan ta? Iya, aku ngene iki melarat military. Waduh. Podo lah biya tapi lek solusi aku duwe. Lek keuangan gak duwe, mek solusi duwe yo. Solusine apa yo? Ya solusi sing penak. Iku temenan Nyambut pancen gawe penak. gak kesel. Tapi barane akeh. Gelem mawon. Mek kudu kendel. Maksudnya kendeli apa yo? Yo. Bisa mari kita kandhani nang kono lho sih. Nanti mana? Cakongan. Kandhani Ku mangane. temenan kayak solusi. Iya tak kayak tombo barang. Tak tombo. Nanti ngapusin enggak sempak yo. Iya. Ya ayo. Ayo, tuto. Oh ya surungan ae, surungan. Surungna lah kesel. Wah, Kalau manca tok sorong banget. ndak lah. Lah wong belum tuwek. Sudah, atau pokoknya lho. Ayo. La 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 la. Ya apa sih? Aku raro. Jual iklo mah iklo. Gua bisa ae. Iya tarik. Ya aja Apa nyala. iki? Apa iki? Apa iki? Gak apa-apa padahal. Enggak rusak. Kita enggak apa. Lek wonge ngono, apa kang ngurus apa penting padahal. Perasaan itu Iya. sing terluka. Mesti lah gini ayo. Ayo Yo, gini lho, gini lho. Ayo. Gini lho. Bablas. Oh iya. Iki lho maiwu. Musik Iki iya, Ki men sapa? mai wong. Lho lho. Ngene kate maling apa Yo ora mek. Wis kene lho nggo dhisik kene tak kandhani. Si. Ngomongno opo mang masalahmu? Ngawur. Kucing iku, Pak. Ngawur. Pak. No tuwek isu ae. Ya ngomongno mang opo sing Sing enggak iki omong sapa? Iki ya. Ya. Ya mewong lah, masa omaku. Ngawur ome wong ge jagung iki lho. Lek gak apa-apa ngono tok. Wis Tilu. Dikira kok kowe maling ya apa? Ora. Darah kene iki lho. Ngono tilu. Masa gak oleh. Carane kayak solusi. Kita taruh kanji aja ketemu. Ya aku njaluk kok ya. Masa ora kok kira sing apik titik ngono lho, jare premane kene. Kita lah aku Oh iya. rokokku akeh. Wih, ya lek percaya lek preman aku. BTW awake urung kenalan. Samun. Tole. Oke. Oke lah mbek Tuli. Oh iya. Iki sing nyekel daerah kene ta? Iki. Sing nyekel daerah kene sapa? Iki. Oke. Iya ta. Ya apa carane sik iso nyekel daerah kene? Sik pengen pemasukan mek. Karek ngene-ngene tok lho. Lho lekku dawa ini. Ya apa iku ben ceritane? Aku ben ceritane oleh ilmu teko Banten kono. 3 dina ndek kono. Ilmu apa terus dino yo? Emper. Aduh. Emper goblok. Saya ning emper itu. Dari sampean. Anak buah. Oh, anak buah. Iku sih. Lah ceritane ketemu bos ya apa, Ben? Iku mau ketemu di jalan. Pas ngemper. Ya iya. Aku ditanya iki ya Ben. Aduh. Berarti iku jenenge duduk mah guru. Misalkan sing tidak niate. Niate rono golek ilmu. Iku jenenge gelandangan. Aduh titik. Kan susah senang sama. Oh, ini. Yang penting kan iku intine. Iya.
Gak iki mang lo lapo kok celu-celu di kono. Nah, ini loh aku mang kan. Astagfirullah. Lho ya, sing duwe omah ya. Lho ya. Ono dilut. Oh iya, tak dolen. Ya, karo dhewe ya. Kamu nyekel. Iya. Ada cili mang takoni ale. Ya mesti arek cilik, Pak. Ya, yang penting kan ngono ne lho. Ini ceritaku apa enggak? Iya tanda, mulai mang anggitmu. Ngenteni, Mang. Lo Nungguin ya. Ini loh. Karena aku mangan budal kerja. Ya gak budal sih ngelamar-lamar ngono iku lho. Kan ijazahku mek SD tok. Lah aku pengen golek gaji ku sing UMR-an iku lho. Sing jutaan. Nah, aku gak duwe ijazah SMA, pengen ngelamar kerja nanti gak diterima. si pengalamanmu apa selama iki? Pengalaman kerjaku itu tok kerja bakti. Lah iku apa masalahe? Jadi takoni kerjamu kerja apa? Kerja bakti. Ini lho. Ijazah yo ora kena kena. Kakane dadi pedoman. Nah terus ya apa? Lah aku pengen duwe Si iki ono solusi. Terangno kan. Kon gelem ah? Apa iku gelem-gelem tok Ora gak ada perlu cerita. ijazah. Gak perlu ijazah, gak perlu pengalaman. Terus bayarannya piro? Yo sing penting situ. Apa? Nyali. Lah ya tapi bayarannya piro? Aku pengen ro. Kok takon bayaran dhisik sing penting gelem apa ora iku nomor 1. Yo, Lah pokoknya nyali segoro tak lewati mbak aku. Yo, iya. mutai saiki arek iki. Durung terus ya no. Segoro tak Gelem apa ora? Lho lek karo nyali ya iso aja takon. Gelem tok aku. Iki kerjane gak kesel. Kayak bengi tok. Begitu. Yo, Shift malam. Kok aneh ngene Long kerjane. time, long time. Iya tapi kerja apa? ini lho. Nunggu lilin. Kok nunggu lilin? Ya kan. Guyon iki pasti guyon iki gak lucu guyone. Aku temenan serius aku pengen kerja golek duit. Sing ora percaya mbek apik. aku. Kon kepengin golek duit apik, tapi oleh mek titik. Lah iki oleh wake iki. Nah iya kerjane opo? Cak. Ngene. Aja ngomong sapa-sapa dhisik. Iya, iku perlu nomor 1 iku. Ono jek omong sapa-sapa. Lah kate ngomong nang sapa? Sing ro mek aku tok iki. Ya mesti perlu iki to. Iya, Iyalah. iya. Tenan, Tenan. Aku iki duwe kenalan. Kan narkoba kan? Ya ora ta. narkode. Lek narkoba beli soge. Tapi soge ngono kecekel gelem ah. Ya mau aku nek narkoba, aku Lho, lah, mau. iya. Engko lek soge kecekel lek narkoba. Ya. Kai. Lah iya opo sih? Paman narkoba? anti polisi, polisi tidur gak iro. Iya wis, aja bacot ndangan opo. Iki aku ndek kenalan. Wedok lanang. Lanang ta. Iya. Terus Yo iso kenalan yo guruku ya. guru gembel. Tahu Iku gembel guruku ta. Lah, ya wis nangan cerita pengen ro. Iki ngepet. Iya. Kon gelem ah? Ngepet. Kok seneng ngepet itu? Ya sini aku gelem ngepet. Tapi yo aja ngono Ki rupane iki rada anu iki. Lho. Lah kon emang mari kei solusi kok saiki kok nglarang ya apa sih? Yo gak ngono iki rupane. Lho alah mosok ya ora percaya. Pembutine akeh. Iki usahane pangeran. Lho alah. Wis ini ae lek kon gak percaya wis kon tak pedhot dadan aku. Lho Wes saiki terno aku nangan. Nah, kon saiki milih sapa? Ya milih iki ta? Kok ngono ta aku ah? Iya. wis aku ora dadi anak bamu yo. Oh iya, tak Wis kancaku anak buah wis. Sing aku dianyar. Wis aku gantian anak buah iki wis. Terus Nah. aku kok tinggal. Ya ora apa, ya kon salah sapa gak ngono ta aku. Rada berat iki. Lho alah. Ya wis aku saiki ganti anak buah Lah wis kowe ayo pacar muter. aku. Ayo muter ayo. Babas anak buah. Nah, anak buah gak jelas. Iya, Telung gandaku. Melok. Lah aku dhewean ta? Bisa lah, ya saya. iki. Iki yo tanda kok ana anak buah dari rene iki. Dindani ae sapa ora teko tenan iki. Firasat nomor rezeki iki. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam Ada apa satu anak jiwa. muda? Arema. Rokokan sih, Mbak. Iya, Mang. Wonten apa, Mas? Iki ngelak aku, Mbak. Ini monggo.
Banyu cupang yo. Dukun gaul ham. Dukun wong kawanane Eslan rek. Ditang bongko kancane. Ana apa? Sing wingi jimate iku yo. Heeh. Iku wis aman. Terus Wis dadi babi nemen wis. saiki sik kurang Wis duwe. ngene lho Ronda. Pakai paling. Yo semacam koyo Kurang apa kurang sakti kurang ya apa? saktine kurang. Terus Ngene lho, Pak. sik gopet. Oke. Iku yo apa? Pikiranmu iku. Pikiran tok ya. Iya. Tapi bisa berjalan lho. Lah yo. Ngene lho. Wis bisa berjalan, Pak. Iya. Mek kurang cepet, Pak. Ono ah. Wong nyopet ngelek. Pikiranmu Masa pikiran. sik terbayang masa lalu. Nang tenang, nang tenang. Iki ya yo. Heeh. Iki kayak apa iki? Lho. Iki ramuan. Air kara. Nenang lo jiwa ambil pikiran. Lek rohani. Rohani nih. Sembayang aja. Ya, 5 waktu. Salam kai. Salam. Ya tak salam. Kudu salam satu jiwa lu ya. Ya tak salam ambil siji ya apa? Yo, kadal. Iki sepet iki. Iki Lho. apa? Iki gawe nyeluk. Ini apa? Lho, yo nyeluk anu ne ta. Babine toto iki kok diceluk rene. Iya, Mbak. Terus, Mbak. Nggih. Wis Mbak iki kula wis nggawa dupa siji. Nggih. Wis iki sampean beto pun nggih. Yo, samane. Sampeyan cepno. Wis tim laku maneh saiki. Rencanae ngono. Saiki aku njogo anu ae, Mbak. Cek cepet sugih lah. Bisa, Mbak, urip kayak Solo, omben-omben iki ya. Kayak raman iki ya. Nanti kelas man. Oh, ahli jiwa. penenang pikiran, penyekar cakap. Cap kaki 5. Wah, kakimu, Mbak. Wis, Mbak yo. Wis, Iki ada duit agak, Mbak. gak wis menelek sukses. Oh, ngoten nggih. Aja lali nang bae tapi lek sukses. Oke, Bos. Oke, santai, Bos. Santai, Bos. Ya. Tadi dalan rokoknya Mbak ya. Tak boleh. ya. Ki, firasat ana wong ati teko maneh iki. Tindani ae maneh. Woi, sandalku ki jok anda. Sorry. Iya. Oh, apa sih? Sopo iki? Jare preman. Kak, koncoku dhewe. Oh, tak Koncoku kira. Purane Mas, gak ono Mas. Lek padha sak perguruan nih asli. purane Mas nggih. Aku kon cita. Meneng Mas. Kon Tak takon cita iki iki kate ono pasiennya. Kok Mbak itu man. Teko ndi? Teko Mbah. Teko Mbak. Oh. Mbah ono ta? Ono Lapo wong? dodolan sabu. Sik, Mbak sopo? Mbak iki. Oh, Ya sing cariku mang lho. berarti wong loro meguru ngono. Yo gak megurut tok rek. Ya ta iki koncoku. Yo nemen ta. Ayo opo sih rek? Woi, kuat ta iya rek tiba temenane. Oh. Sik, ini ae. Ya Kon- kok bisnismu. Bisnismu sing Yo, teko Mbah. lancar. Lancar ah? Lancar. Yo kudu ro dhewe kan aku percaya ora mbak aku. Percaya. Tapi rada Kan musrik kan aku. melok. Iya, Dukun. iya. Dadi Iya. kongkon iki aku. Ono. 2021 yo. Iya. Haram, alhamdulillah. Oh, iya. Yang penting berkah, oke. Masuk ah. Ini dukun kan? Iya. Aku nanti kongkon iki lho. Ndi duwe? Gak sadhe duit ta aku. Gak apa-apa. Wake nang ngono duwe jawano. Jawano kabeh. Di Mbayu Iya, jenenge bahasa apa? bau. Bau. Iya, tahu. Bau iki lho. Bau lah gak. Lo ojo salah ikut ah. Wis aku tak Njene wajahe njene ngono njene bau. aduh. Sing kena iki serius temenan aku. Kok aku diakali kok dibekal. Wis salah, wis aman. Soalnya pedaku tak tinggal ning omahe wong Kon iki ono sapa mang. kon ngepin dadi apa? Babi tadi, Iya. gorila tadi, Ya, belum. bedes tadi. Sing anyar apa? Tirek jare. Badak. Tadi badak.
Batak Saru kan gelem. Betawe manut to ae manut wong tuwa iku pecere. Kandhane yo wis intine awakmu pikiranmu kendali. Aku wengenane delokno Delokno apa? gak iso pikiran. Iku jenenge goblok. Akan kecobong. Iya, kan ngecobong. Ayo tadi sih yo. Kayak ngombe bensin iku mang ambune bensin yo. Mangkane tok gendeng yo. Assalamualaikum. Aku kaget. Assalamualaikum. Apa iki? Apa rame-rame ini? Iki lah jenenge Mbak iki. Oh iya, apa iki? Salaman sih ta? Oh iya, ngelamar iki. Ya karo. Iki langsung lu gua. Ngelamar enggak? Apa? Gak ditawani boleh, Mang. Ini Nisar lah. Aku iki lungguh ah. Nisar pun lu gua. Bisa saya sih. Oh iya. Aku lah lungguh ae. Oleh kamu lenggo. Iya. Iki yang jenenge Mbak iki. Iya. Ini anak enggak. Oh, iya. Si. anak keperluan apa Isi tadi. ini? Kamu tau apa juga? Duh. Biasa. Oh. Pemanggilan arwah. Oh iya. Ki foto-foto apa, Mbak? Hah? Foto-foto yo. Tak perlu tahu. Tak sampai mati. Dukun kok ngene kok. Ini Tunjuk jodoh. Bang juk ngene. Hah? Ngelak, Mang. Tunjuk jodoh. Tau arek Mang. Oh iso. Ditabrak. Sing mari tau kene man, Wah. Kak lu. Kau apa? Cerita tau kene hari, Mang. Oh, anu Pinjam. Supeno. Oh, sepenuh saya iki. Oh iya. Apa? Iku Mang awet toperak Mang. Ya ke susu jare. Iya. Nganu. Sik diuber-uber. Terus nang dukun iki lek. Dukun iki gak dirokok rek. Aduh. Tukun iki gak rokok iki. Rokan ya. Mbak aku ora takon ah, Mbak. Oleh takok. Lha kene anyane iso dadi tirek ah, Mbak. Jare mang Tirek. koncone iki. Ora direk tok ama anaconda ya iso. Waduh, keren. Apa iya ngono iku? Iso. Carane apa, Mbak? Lah aku iki cara ngono menungso kok iso dadi kewan ngono, Mbak. Carane. Iya. Pokok setia. Si Mbak, aku iki arep takon. Dukun iki kok iso ono uyah. Terus iki Kontrol iki lampu. fungsine ya. Kontrol fungsine kayak apa? Ro, Dudono, Mbak. fungsine iki. Kayak ngecat tembok. Kok iso? Timbang ngecat dhek ya ora dibales. Oh ya. Terus masih tuwek kok rada gendeng. Lagi sikat iki ya. Lah. Geni kas masa lalu gepuk ono ae. Oh iya, sikat. Sia ya. Apa maneh? Lampu ya, Mbak. Lampu kayak menerangi masa depanmu. Masa depanku tok, Mbak. Arek-arek ojo, Mbak yo. Sini Aja aja dhewe. halo apa jodoh ah. Aja jodoh main dhewe jomblo Godhong iki. iki kaya apa iki? Godhong. Heeh. Wis kayak perawan. Oh. Ya. Rada iseng. Itu takon ae lapo sih. Ya siapa, Mbak? Kok Perlu iku lapo? Wah. Kayak apa iki? Loh, air kara, air Oh. ketenangan. Oh iya. Cinta akeh, Men. Loh, ndak kayak mabuk lho. Oh iya. mabuk wae lek. Iya. Masuk iki dukun. Oh iya. Tukun gaul Sam. Ya wis lek anjene. Lek anjene sampean dukun. Ya. Tunjukno apa sing gareng anu. Guru-guru kesaktian. Iya. Tak tuturno saktianku. Iya, lindangan. Sumpet no. Iya. Ngragono kesaktian. Iya. Iya, Gila, Pak. dudui. Tuh, mana sek. Oh, ngono tok panas. Masuk sakti. Tak tok lo. Boleh ke ajaib. Aduh, ketok rek. Ketok. Bismillah. Negeri. Tak jojo iku nami. Ayo. Apa ada iki, Mbak? Siji ne kancamu. Ku nami tak iki-iki. Apa, Mbak? Dari mau pindah kesaktian. Mbak. Ya apa? Mbak, cukup, Mbak. Perlu bukti apa dalam wes, apa? cukup, Mbak. Wes, Pak. Cukup, percaya, Mbak. Percaya. Wes, saiki critakno mang Kan ngajaib ae. masa laluku. Lale ora? Kenapa ini? Critakno masa lalu. Wes ae. Iya. Ini, Pak, satu ini, Pak. Mang aku tas nemu hari iki mang di dalan. Apa? Engko nemu anggete kucing aku. Tuh yo, iru titik. Apa? Jalur solusi. Nah, Solusi dari permasalahan. Solusine apa? arek iki golek penggawean angel. Heeh. Jadi butuh duit akeh. Gak murah-murah iki. Terus
Ya iku mang. Golek penggawean angel. Kok intine Solusine golek rezeki ku angel lho. solusine siji. Apa, Mbah? Ngepet. Nah, kanane ya. Iya, lek ngepet iku ya apa, Mbah, ngepet iku? Ngepet. Ya. Engko dadi babi. Babi. Gelem ah. Gak koyo babi tapi wis koyo babi. Oh, mencoba babi nih. Sing ngene-ngene iku. Ya apa? Minat apa ora? Ora apa-apa, Mbah, penting oleh duit, Mbah. Jelas positif oleh wis. Wis gak apa-apa, wis lek positif poles, ora apa-apa wis, Mbah. Kok lek oleh akeh gitu Rubicon ya. Rubicon iku apa? Goblok hari. Libom kena geng okur iku lho. Oh, ya, mobil. Heeh. Ya pergi kimcil. Ya. angel. Ya apa ya apa? Ya wis ora Minat apa-apa. apa? Persyaratannya apa? Persyaratannya. Persyaratannya gampang. Pokok setia ambek apal kunut. Iku ya. Ya apa? Sanggup apa lagi? Ya pokon sanggup apa ora? Lah aku sanggup tok, Mbah. Cara aku kon njumuk bulan tak jumuk saiki, Mbah. Sanggup tok wis. Tapi yo gak Ya kira gak sih. mungkin. Iya. Ayar, Mbah. Melo ya, Pak. Iya. Ya ora apa-apa ya apa iki? Ya wis Mas, mulai wis gak apa-apa. Ya wis. Ya. Isi apa, Mbah? Menengo tak usahno iki ya. Iya, Mbah. Tapi babi ini aja ketok sing babi-babi nemen, Mbah. Kenapa kayak kok pakai ngomen? Pat kira koncoku, Mbah. Babi sing ayu ya ono kok. Ono kok. Babinsa. Glowing. Babinsa. Aduh. Dimasak rupane. Mericoy, kayak nambahin mericoy. Iya. Sarati. Nah, iki saman kowe ya. Terus Engko bengi sama nyebut lilin lilin. Kayak apa, Mbah? jam 12 pas. Jam 12. Mari ngono, uya iki saman pangan. Kawangan. Ya Terus langsung ya engko ilang. berubah tadi babi. Wis pokoke elok ono sing dikongkon bae lah wis. Lah terus kok sing anu lilin iki apa, Mbah? Kok omahku kobong kok. Lho. Koncone sama niki kon jaga, aja sampe Oh. mati. Iya. Lah, lek sampe mati engko sampean ketok. Kulo rungono. Ketok bugil. Lek nganti lilinku mati ditenono yo. Genine. Oh iya, genine ampe mati Oh iya. Gampang. Engko tak tutupane engko. Iki kandhanono iki. Sanggup apa ora kabeh? Sanggup, Sanggup, Mbah, sanggup. Ya, Kok lek wis Nah, engko tak aku sing ngontrol engko. siap-siap. kok lek oleh akeh. Ting nyalokno dadi presiden. Ojo sik lurah sik. Oh iya, lurah kok Tapi bulurai ono enggak? golek. Bulurai kan enggak iso. Gak oleh, kuduno bulurai. Gampang engko tak bareng jodoh sing Iya. gelis-gelisan ae lho. Wis sampe mek kita, Mbah. Tahun balik sih. Iya. Menilai sukses balik rene maneh. Lah aku mau apa? Lho, yo tak santet maneh amen. Oh iya, keri-keri Bang yo. Iya wis, Mbah. Iya lek sukses tak rene, Mbah. Ya, suwun yo wis. Solusine suwun. Ya, ada takon iki, Mbah iki. Kayak apa? Iki jenenge uli sing ngencar utek. Oh iya. Wong ta mesin iki. Aduh. Suwun, Mbah ya. Sun, Pak. Wis rokoke men. Oh wis. Iya. Oh, ah. Kok rupane Lho, dukune melas ya rupane. Cantor, Rek. Sorry, Pak, sorry, Pak. Rusak arek rek. Oh, mau ringin. Nah, ini dia main baik. Jelas sih. Wis, ya mangan wis kandane bae apa? Wis langsung prakteknya wis. Iya, Gampang Bang. dicoba. Ya coba. Ya mangan kok mangan iki. Ya ngono. Ora tak mangan tenan. Potong dia udah pedes lho. Gak apa wis. Jadi kan pengen joget. Iya nih. Asin, ya pasti. Wis gak syarat. Oh ya, siap kok. Siap yo. Yo. Tenan yo. Sikak lilin mang di. Iki. Korek. Iki. Iya, Wis, iya, karena iya. kamu tau siap apa enggak? Siap. Sudah yo. Ya wis. Siap. Kak, kadang-kadang mantra-mantra iki. Ora. Kok kan kok wong teko omahe. Tinggal langsung ya wis. Aku meneng tok mbek konsentrasi ngono ya. Iya, pikirane kosongno. Iya. Kosono kowe atimu. Kan jare lilinnya sampai mati. Yo. Iya, tak tunggu. Pokok aja sampai ditinggal iki nih liline. Tutup ono. Lah kan Tapi nunggu. Tenan lho aja sampai tinggal lho. Yo. Oh sampai ditinggal. Nyowo taruhane. Lek mati kena ono. Iya iki nyowo taruhane Iya. jare dukune mang. bisa menengo coba dhisik. Aku tadi korban. Aku bos mending joki.
Jujuran ngadeg dhewe, ngadeg. Turun mono. Yo. Temenan di Pak. Dia rek. Ya apa iki? Awake iki lek ngono sih ae. Delok sih ae. Are wandi, Bang. Ya sih delon jarno. Ya iki liwat omongan iki. Ya cintanya di gini awake. Kau sana nandi. Lho iki lho jane. Lho wis mulai wis metu kok rombongan. Ketemu kuwi. Gendeng. Aku kok tadi babi tenan ngene. Goblok. Wae maling enak iki. Sik tak ngepet sik aku. Weh. Yo apa? Kayak babi sih kok. Ndi, Bang? Iko lho. Di. Aduh, Bang. Oh, gede. Ayo. Aku ketemu nek angkrek. Melayu. Aduh, ya apa caranya Melayu? Paket. Tuh. Paket iki apa iki? Drone sih wis, drone. Paket. Yang loro ta. Lho kono dia. Lagi apa iki? Ditinggal apa ya apa? Tinggal wis. Dilut ae gak Dilu apa-apa. gak mati. Ayo dilut ae. Oh iya, ayo wis. Apa? Lu mati yo, ya urusan arek. Aduh, anak nanti sampai diber-berak. Sampai tiba-tiba ngene. Aduh, tiba. Loh. Mati. Ya apa iki? Arek mah yo apa sih, Brek? Waduh, ya sih delok. Ya apa iki? Aduh. Ayo diburu-buru wong. Meruduk. Jangkrik ngebotno paketan kongguan. Wis. Nah, tek. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo.